Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semuanya, video ini merupakan video pembelajaran luaran praktik kependidikan saya di SMK Negeri 1 Pleret. Sebelumnya perkenalkan, nama saya Ade Mutia Destirani dengan NIM 2120524147 dari Prodi Pendidikan Bahasa Jawa Fakultas Bahasa Seni dan Budaya. Saudaraipun, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang diwiwiti pasinaon dinten punika, semoga dedherek semoga kelasipun pimpin donga. Kami miwiti pasinaon wonten ing dinten punika, semoga dedonga rumiyin, dedonga kawitan. Nggih mugi kanthi wawasan kula wau pasinaon samangke saged pinaringan kalancaran. Kula presensi rumiyin nggih. Ahmad Azmi. Adilda. Sakit. Aisyah. Kita badhe sinau babagan pranata cara. Saderengipun angka pasinaon ing dinten punika ingkang nomor 1, peserta didik dapat menganalisis struktur pranata cara secara kritis. Salajengipun peserta didik dados samangke produkipun para siswa saged damel pranata cara lajeng saged praktek. Dipun saderengipun lebet wonten ing materi menika wonten pretest. Semoga dipun scan, dipun garap. Sampun garap itu sedaya nggih. Nah, kalau wonten pitung soal babagan pranata cara. Sakmenika sinten ingkang nate dados pranata cara wonten sekolah utawi wonten desa, wonten kampung. Sinten? Mas Ilham? Teng pundi Mas? Teng dalem kali teng sekolah, Mbak. Oh, nate. Nggih. Pranata caranipun adicara menapa? Nek teng dalem niku adicara nggih. Rapat-rapat pemuda wonten niku nggih. Nek wonten sekolah? Nggih. Penyambutan tamu wonten niku. Nggih, dados pranata cara inggih menika tiyang ingkang kadhaput utawi pinanggena pranata saha nglantaraken lampahe acara saking wiwitan dumugi pungkasan. Dadi orang yang memandu jalannya acara dan acarane runtut saka awal tekan akhir. Nah, salajengipun wonten jenising pranata cara menika wonten sekawan. Wonten apalan, wonten impromptu, lajeng wonten naskah, lajeng wonten extempora. Nah, menika wonten struktur utawi cengkorongan saking teks pranata cara. Ingkang nomor sepisan menika wonten salam pangbuka, lajeng wonten atur pakurmatan, lajeng wonten atur panguji syukur dhateng Gusti, lajeng wonten kodhaligati utawi isine teks pranata cara, lajeng wonten atur nyuwun pangapunten. Inggih menika pribadipun pangutut, lajeng salam panutut. Nah, menika wonten tulodo ingkang salam pembuka dari mereka Assalamualaikum, sugeng ending, sugeng dalu, sugeng siang, dipun jumbaken kaliyan wekdalipun. Lajeng wonten sopo arep utawi atur pakurmatan. Nah, menika menawi wonten sekolah dari mereka ingkang dipun hormati Bapak Kepala Sekolah, Bapak Ibu Guru, menawi wonten ing desa nggih Pak RT, wonten ing gladi keterampilan menika wonten olah basa lan sastra. Dados guru pranata cara menika kedah sugih
kasus sastra, tembung-tembung. Terus kedah mangertos unggah-ungguh basa. Serta tansah nambah kawruh endahing basa lan sastra. Lajeng basa ingkang dipun ginakaken menika kedah jumbuh kaliyan parama sastra. Lebet wonten ing penugasan samangke damel kelompok cacahipun sekawan dumugi gangsal tiyang. Lajeng samangke nggarap LKPD babagan materi ingkang sampun dipunandharaken. Nggih, sampun pikantuk LKPD sedaya nggih kelompokipun. Monggo saged dipun garap wonten ing kelompokipun. Nggih, sampun rampung sedaya. Salajengipun presentasi sinten ingkang badhe majeng wiwit. Pinten? Monggo sekawan, monggo maju. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, ini belajar juga. Mengenai acara pertama malam buka, kami penghormatan atas ibu Bapak Ibu dari di Nabi dan Ketiga ingkang lepat, sepika ingkang leres matur nuwun, ingkang lepat, matur nuwun ingkang leres, dipun bika ingkang lepat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, sampun presentasi sedaya nggih. Salajengipun wonten kontes ingkang materi sampun dipunandharaken kala wau. Sapunika wonten kontes monggo dipun garap kanthi tenanan. Nek mau kan kurang ngerti materine. Terus saya dijelaske terus presentasi saiki digarap sing tenanan. Nggih, sampun rampung sedaya. Sinten ingkang peringkat tunggal? Dani.